jalatilah hadzal wali. Sapa wong sing kepingin dadi wong pejandra akhirat, ojo pisah karo Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Allahu Rabbi wal Islam dini wa Muhammadan Rasulullah wa yaqin. Niki sing dijaluk kabeh niku kepingin mati husnul khotimah. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innal abda yuktabu mu'minan aqoban summa aqoban summa yamutu wallahu alaihi sakhitun. Na'udzubillah. Ono wong iku catetane mukmin bertahun-tahun, padahal kenyataannya bareng mati tidak dibendoni karo Gusti Allah. Wa innal abda yuktabu tabu kafiran aqoban summa aqoban summa yamutu wallahu alaihi radin. Yono hambane Allah iku catatane kafir bertahun-tahun, tapi summa yamutu wallahu alaihi radin. Ketepaan tibae mati niku oleh ridhane Gusti Allah. Lah sing marai gak oleh ridhane Allah niku sing pundi? Wa mamata hamazan lamazan mulakiban linnasi kana alamatuhu yaumal qiyamati ayyu samiyahullahu alal khurtum min kilas syafata ini. Sing watirno matine wong iku siji kemalan nyacet liyan. Nomor loro ngelemehno riyan. Nomor telu kadang jului wong niku saenake dhewe. Niku besok nek mati niku lambene siker. Dimulane kula kali panjenengan iki hati-hati direwangi maca istighosah niki. Wong jenenge menungso niku ya ana lupute. Sampai kula niki ditakoni wong mboten iso jawab. Ana pitakonan anak zina. Jarene gak iso mlebu swarga nek gak mateni wong tuane. Lah tambah gendeng pol kaya ngantene kula. Ngeten iki kula nggih mboten iso jawab. Bareng kula sowan dateng almarhumah Yai Mas Suud Darsemo niku, kula niki ditakoni wong kaya ngoten, Yai, jarene anak zina niku mboten iso mlebu swarga nek mboten mateni wong tuane. Langsung dijebukno buku. Sing buku niku isine selawat Alpin. Tengriku didongengno. Malih dongengane nggih pancet dongengno kiai. Biyen niku wonten kiai. Pondoke gedhe manggone nggolore gunung. Jin priprayangan gak nerima eno gawe pondok gedhe nggok kidule gunung. Mulane kula kali panjenengan yo hati-hati. Podo-podo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kula kali panjenengan aja ndelok ibadah jin. Bareng gawe pondok gedhe nggo kidule gunung, santrine ya jin kabeh. Kiyaine jin niku sering silaturahmi
dateng kiai ini menungso. Nggih, apik tata kramane. Ngoten niku sering-sering niku matur. Minjang nopo yai panjenengan saged rawuh dateng panggenan kula. Mulane Gusti Imam bene diundang jin pun sampe rawuh. Binjing nopo yai jenengan saged rawuh dateng panggenan kula. Sering kaya ngoten kaya telaten. Akhire yai niku janji, nggih. Binjing dina niki tanggal niki kula saged dugi dateng panggenan sampeyan. Kira ngijin priprayangan niku yo napa. Santrine sak monten kabeh niku disihir. Didadekno petetan. Jadi dalan niku mulai kidule gunung sampai teko pondok niku kanan kiri niku petetan ijo royo-royo wis nyenengno sak pol-pole. Ya ini kita lah kok kayak gak kaya gonku sep mana bareng penduki pondok gebatan paham naik petetan niku kaki kini niku jin wujud dari petetan tu kaya ngoten niku. Ya ini ki pati kundur niku ditanggerti sakmenten katai petetan niki mosok yai mboten enten sing remen dihenten mawon jenengane menungso. Gini kilo tenati kulo kok cocok biru kok petetan lu ngoten niku yai nejen niku kondo dikelesan yai niku enten kembarani maniki jadi wangsul niku dibetani petetan. Tapi petetan niki karo yai ini wis diwekas ya apa kon neng kono kudu berupaya njelomprong no kiai nggih betul wangsul yai niki kagungan anak wedok mek siji aten abai rawuh beto petetan dene kula langsung seneng kali petetan kula bae tunggal bahyo dideleh kamari sing yai niki saking senenge kali petetan niku didelehi maman akhire sing petetan nggo nggone kamar niku nggodho putrine yai sing yai senajan wiritan digodho karo sing nggo imaman niku. Naudzubillah akhirnya ya ini ki seneng kali putrine nggih seneng karo abai. Kula diceritani ya maksud akhirnya terjadi sampai duwe anak lanang. Duwe anak lanang bengi diadai krodong ga ono sing roh digowo nang tengah alas dicendelno nggone pange wit sing alas pun mboten enten sing rublas bareng kaya ngoten ana wong bapak tani ning ngarani niku biasain golek kayu budale jam 3 bengi ana bayi cewer-cewer nggo wit niku mandek disuarani jabang bayi kon niku nek anak turune jin priprayangan menengoh tapi kon anak turune menungso tak parani tetep nangis diparani tambah kepir jarene sing bapak tani nek ngene iki dudu anak turune jin anak turune menungso digowo muli
bareng digawa mulih, arek dimong rupane ganteng tambah gede tambah gede tambah gede. Ya ini bapak tani niki eman sing enak tarano nanti wis dititip nunggu pondok pesantren gunggoni yai ngoten dititip nunggu pondok pesantren niku wih cerdas si luar biasa dasar ganteng rupane ngoten tur alim ibadah ya khusyuk sesuai yai niku duwe pemikiran kisinge enak tak mantokno oleh anakku. Lan lak mundel ya kaya ngoten niku ngoten lho. Bareng dirunding-dirunding eling-eling anake bapak tani. Ngoten dipek mantu kiai. Pun kirange luar biasa. Bareng wis dadi kemanten temenan. Nggih cara saniki nggih ngoten niku tinju. Ngoten nanggone kemanten lanang bareng nguk kamar pas gluntungan iku takon lho mas iku kok enten krodong kaya lho iku ana riwayate jare ngoten arene aku iki biyen sakjane ngono dudu anake bapak tani iki mbok aku iki anake sapa laku dideleh nggo tengah alas ditemu karo bapak tani iki terus diramut dadi iku ya tak gawe kenang-kenangan dadi iku wong riwayat teh dadi ya gak tak ilangi tak jarno dudu jese sing wedok kondo sing mas sampean doaken didukno bareng didelok eling jari ini ku jiwoto nenggeringan langsung melayu mulih mboten ate pamitan didututi bareng lumpuk wong telu terus cerita lengkapi cerita kaya ngoten niku wau tibake iki yo anak yo putu ngono yo putu yo anak iki sing bingung sapa yo kabeh bingung lho ngoten arene lho lakon sak monten niku lho nggih tumibane ngene iku wau napa ngoten summa yamutu wallahu alaihi radin dadi wong telu niku nglumpuk bareng maca selawat alfin aku lagi mboten hafal selawat alfin ditutune buku nido ini dadi wong telu niku maca selawat alfin gak leren maca selawat alfin akhirnya wong telu itu kabeh dadi ahli suwarga. Mulane kula kali panjenengan sing hati-hati nggih sing terakhir wa mamata hamazan lamazan melakiban nggih aja kemalan juluki wong elek aja kemalan nyek aja kemalan nglono aja kemalan sembarang ayo hati-hati awake dhewe nggih ngeten iki jajakane Al-Mukarram Romo Kiai Haji Imam Hambali dateng kula kali panjenengan muga-muga bener-bener kula kali panjenengan dislametno karo Allah Subhanahu wa taala nggih barokah istighosah ditambah titik niku barokah manakib nggih muga-muga sesuai kalih dawuh Mbah Nabi Khidir alaihissalam man aradal falaha fid dunya wal akhirah fa alaihi bi musabil jalatil hadzal wali sapa wong sing kepingin dadi wong bejondoro akhirat ojo pisah karo sultanil aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani ngaten-ngaten terus jenengan takon besok nggih ditambahi manakib malih mboten lho ngoten nggih mbon niku mawon ngoten hadirin namung niki kang sugih kula sakit kulat peraken kira langkung nyuwun ngapunten kemuka sedaya katampi wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa kabeh niki disepuro karo Allah kula kali panjenengan mati sawaya-waya dipungkasi husnul khotimah.